Dek Yeni. Nggih Mas Fendi. Kuwi duwe sapa? Nggonmu apa nggone sapa to Mas? Nggonku no Dek. Wong yen lagi gandrung ra peduli mledose gunung. Wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir. Nadyan lagi bokek direwangi retek-retek. Jarene wis jodoh apa-apa tuweke wong loro. Pondo ireng bangir yo duwekmu lambe tipis duweke pondo lambe tipis yo duwekmu Mas janggut nyantis duweke pondo janggut nyatis yo duwekmu angkeane duweke pondo angkeane yo duwekmu iki piye ndo duweke pondo mestine ono sing duwe iki piye ndo duweke pondo mestine ono sing duwe iki piye ndo duweke pondo mestine ono sing duwe iki piye ndo duweke pondo mestine ono sing duwe yo mestine ono sing duwe lho Mas jare mang wenku iya ngene sampean pokoke kabeh gone sampean Mas irung janggut ya nggih kabeh suwun lho ya ade Dek Mas Yeni nggih Mas cumi-cumi audio wong yen lagi gandrung ra peduli mledose gunung wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir wong yen lagi bokek direwangi mretek-mretek jarene wis jodoh apa-apa tuweke wong loro. wong yen lagi kapitan ra peduli donya kiamat wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi nadyan ra duwe duit direwangi kredit jarene wis jodoh apa-apa duweke wong loro jare ngene wong loro Wis direwangi ya kok perhitungan ireng bangir duweke pondo ireng bangir yo duwekmu lambe tipis duweke pondo lambe tipis yo duwekmu Mas janggut nyatis duweke pondo janggut nyatis yo duwekmu wangkeane duweke pondo kangkeane yo duwekmu iki piye ndo duweke pondo mestine ono sing duwe iki piye ndo duweke pondo mestine ono sing duwe iki piye ndo duweke pondo